Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Hamid pasang kaliman tabik mugi linepat nang siku denda tinebihna ing tulah sari. Rinumpaka sagenging pakurmatan tumanduk dhateng para pini sepuh. Sesepuh aji sepuh miwas daya pepundhen ingkang tugu kinabekten. Langkung-langkung tumantu dhateng prayagung satriyaning bangsa pangemban pangembating negari. Kinarya tulodo tepa palupi mewah pandam pandoming kawula dasih. Mliginipun tumantu dhateng pangarsaning pamarentah Desa Pulo Kecamatan Kedung Tuban sumrambah sedaya perangkatipun ingkang satuhu tansah kaluhuraken ing reh kawicaksananipun. Sumrambah dhateng para kadang reda mewah taruna kakung putri ingkang winengku ing Suka Basuki. Keparenga kula nyuwun gunging samudra panyaksami dene kula Cumantaka Cumalewo negas wacana sawetawis. Inggih awit mundi dawuh saking njanipun ingkang hamengku gati nuwun inggih Bapak Ahmad Abadi sekalian Ibu Supartini kenen pratitesaken titilaksana adicara pawiwahan prasaja nenggih dawuhipun Atmaja putrinipun ingkang sesilih Farah Nur Azizah. Atmaja putrinipun Bapak Ahmad Abadi Ibu Supartini badhe kajatukrama kalian putra kakungipun Bapak Ahmad Rifai Ibu Sulasih saking Desa Kemantren Kecamatan Kedung Tuban ugi ingkang kekasih Bagus Ahmad Ardi Setiawan. Mugi dados ing kawuningan bilih akad nikah ijab kabul sampun katitilaksana kala wau watawis jam 8 wonten ing wisma mriki kasembatan kanthi wilujeng kalis tanpa ribudha mboten wonten alangan setunggal menapa. Para lenggah kakung saha putri sadèrèngipun kula nglajengaken matur mboten kata lumpen sumangga sesarengan kula dherekaken ngetingalaken raos bekti saha ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, Maha Welas, Maha Asih ingkang sampun kepareng-paring pinten-pinten kanugrahan kanikmatan wujudipun kasugengan katentreman kasarasan miwah kawilujengan katitik ing rikala dangen menika sedaya saged sami rawuh wonten ing mriki kanthi rahayu widodo boten wonten alangan setunggal menapa. Shalawat saha salam kunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng-paring pitedah wewarah ing reh piwucaling agami suci Islam ingkang nenuntun dhateng kawilujengan saha marganing kasuwargan. Mugi-mugi sedaya bekantuk syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin.
Para lenggah kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan saderengipun titi laksana kawiwitan keparenga kula ngaturaken rantaman racikaning adicara ingkang badhe katindakaken ing rikalenggan menika ingkang sepisan nuwun inggih bijilipun penganten putri saking sasana tepas wangi bale mayang arum tumuju dhateng sasana wiwaha kalajengaken praptanipun penganten kakung saking sasana Masanggrah dumateng sasana wiwaha kalajengaken menggah prastawaning gati nuwun inggih panggihipun penganten kalajengaken upacara adat ingkang taksih lumampah wonten ing Kedung Tuban niki. Sasampunipun upacara adat purna nonton badhe katuraken menggah lung tinampen pasrah panggula wentahipun penganten nulya badhe kalajengaken adicara candhakipun inggih kirab kanarendran menapa dene kasatriyan nulya katuraken upacara mirunggan nuwun inggih putu keluarga kalajengaken adicara purnaning pawiwahan mekaten menggah titi laksana adicara racikaning adicara ingkang badhe katindakaken panjenengan pangadibusana Ibu Faya Ibu Yuni Faya make up saking Gantirejo dekorasinipun ugi saking Faya Decoration kadang-kadang kula foto saking titik fokus Randu Blatung syutingipun Arya ugi Randu Blatung sinematik saking fresh kadang kula nggih niku padangan sound system Barata dinding Kedung Tuban panglipuripun kadang kula solo organ Elvanka saking Cepu pimpinanipun Mas Kucing para lenggah kakung saha putri sampun wonten sasmita saking Ibu Juru Pangadibusana bilih upacara pahargyan prasaja ing siang menika sampun saged katitilaksana. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.